Niwang Sukmono Madil luwih kula sasmintaning ingsun jagat wasisan Kubadara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kagiat sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama. Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweji sesembahan kula. Pangayom kelan kula wonten ing madya padha prapting delahan. Wanter Sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Miji dhateng wiswanipun ingkang dipun Patih Udawa. Mugi andadosna ing kawungan. Nalika ingkang abdi tasih wonten ing alun-alun pangraos kula kumitir acara maras Pindoron Salomba pinanjer katempu ing Samirana. Nanging sanes wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji. Wanter Sabdo pangandika paduka ingkang abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan anggonira Kakang Patih Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndarawati Kakang Patih Udawa. Menawi paduka dangu bab tata rakiting praja satriya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akar luhuring nusa bangsa tuwi negari ing Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatanipun sami gegladen lakri dening abrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ngabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula. Kakang Patih Udawa. Ndadekake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan kang utama tindakna selawase. Lan diprayogakna anggenira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Patih Udawa. Sampun mboten kirang mrayogi diweji. Namung dalan sak samuripun kemarang kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektiipun ngabdi kunjuk sandha padha paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndarawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Patih Udawa. Apa dene sira Dimas Haryos Tiyaki prayogakna ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Dimas Haryos Tiyaki. Kawula nuwun Kakang Prabu. Sampun mboten kirang mraganggen kula ngabihan tulung ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Namung kepareng ingkang rayi garpa ruji ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sesembahan kula. Kakawu Prabu pangayoman kula. Iya, Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula bendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan Kakawu Prabu sembahan kula. Prayogakna ngendhara ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi kadangipun Kakang Haryos Tiyaki. Sampun mboten kirang mraganggen kula ngabihan tulung ngersa paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Nun mangke Kakawu Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Kakawu Prabu pangayoman kula ing Mandura Kakawu Prabu Baladewa. Sarawu paduka Kanjeng Kakawu Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Kakawu Prabu pangayoman kula ing Mandura Kakawu Prabu Baladewa. Jagat wasesane Kubadara wayah turu jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ing Mandura ana Praja Ndarawati dina samangga iki. Asung pambagining Yayi Prabu wis ndak tampa akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pudi astutinipun Kakang wae Tampanana Kresna. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kakawu Prabu Mandura ya Yayi Prabu. Kaya sura kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Ndarawati dina samengko iki kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati. Kakawu Prabu nadan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakawu Prabu kadangipun Kakang Dimas Tiyaki ndak tampa sira jadi aturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana lho bendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan paring maestu paduka amwahana kabagyan ing gesang kula. Kakawu Prabu kadangipun Kakang Garba Rusihya nun amit pasang kaliman tabib jinuwun nadaning ngabdipun Patih Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Udawa inggih kasinggihan mekaten. Kakang Patih Udawa wonten timbalan jinuwun.
yen piranganing para Nalindra Nayaka munggahing punggawa munggahing marangi Prabu Ndarawati atur bekti kelawan pun panjenenganing sun ndak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen to Kakang Pati Udawa ngaturke bekti kelawan panjenenganing sun sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Nyawa-nyawa jimat kula, pepunden kula ing Mandura. Lajeng dosa kalepatan kula menapa dene paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menapa kula nandhang kalepatan. Menawi kula nandhang lepat dosa menawi badhe kula sandhang. Nanging menawi kula saestu kalepatan tumraping negari Mandura, kapatrapana pidana mawi tata cara Ndarawati menapa dene Mandura kula mboten badhe selak. Kakang Patih Udawa wonten timbalan. Aja kadoati kajron penampa. Yektene sira Kakang Patih Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging Baladewa ngrumangsani. Yen to nalika aku urip ana ing Widara Kandhang ginulo kenthah dening Kakang Patih Udawa. Luwe-luwe Baladewa dadi ratu ning negara Mandura kuwi gedhe. Lelabuhane Kakang Patih Udawa tumrap Baladewa. Turta yen ditonton babakan umur luwih tuwa Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ngura ora ana jamak lumring atase werda ngaturke sembah kelawan taruna. Dosa pengen bakal ndak sandang yen to aku ani nampa sembah Kakang Patih Udawa. Nanging malah kosok balen. Sembahe Baladewa wae tampan ana Kakang Patih Udawa. Mriku saestu sinuwun. Iya, lahir batin. Waduh ladala. Waduh. Gogrok sekrupku. Datusaken bumbung raos sing manahipun ing ngabdipun Patih Udawa. Mboten langkung kasil cakno anggen sing ngandika lenggah. Kaya sura kurang prayuga praptaning Baladewa ning Gatra Brajing Ndarawati. Kakang Patih Udawa. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ing langkung prayogi, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula papak mawi kreta kencana saha ingkang rayi mboten amiji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu. Tandha sih tresna tuwin bektinipun ngadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura. Yai, kula wonten timbalan. Ora usah perlu repot-repot. Siadi mapak kelawan pun Kakang nganggo kreta kencana apa dene tata upacara ning kaprajan. Siadi amiji ampeaning pun Kakang kinarya tandha bektinipun kandhang taruna tumraping kadang werda. Bab kaya ngono mau ora perlu sabab saka pitungane pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Projeng Ndarawati ten Prabeda pun Kakang kuwi kondur marang Projeng Mandura. Semono uga mangsa kala ingkang wis katetepake besok yen tono kula wangsa munggah ing Yayi Prabu Ndarawati. Nganti sanggane para kadang Ndaraka bakal tedhak ning Projeng Mandura. Icalen sarta icalna jiga kelawan Bekewu Durgama Sangga Runggi. Mandura kareng kono kaya dene Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten ndadosaken bombong raos sing manah Yai kadangku Ndarawati hiya. Ingkang salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dhawuh. Wonten wigatos menapa Koko Prabu dene paduka rawuh ing mboten paring kecala ingkang saderengipun. Menawi kepareng kawedhare ngangkat tahta wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula kanthi manjing salebeting kedhaton kula dherekaken pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndarawati Koko Prabu Mandura. Yai Kresna wonten timbalan. Ingkang sepisan praptanipun Kakang Projeng Ndarawati sayekti nuruti kelawan onenging galih ingkang tan bangkit pinambeng. Pelakar wis watara lama pun Kakang ora ketemu kelawan sira Yai. Penggaling pun Kakang ketukulan rasa kangen kelawan kula warga Ndarawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Siadhirak yo manggya yuwana lan para putra sentana garwa uga tansah mangge yuwana kadhang Yai Prabu Ndarawati. Berkapaestu maduka Kanjeng Koko Prabu sedaya tansah pinayenganing kawidadan tuwin kawilujengan Koko Prabu syukur mangayu bagya sekti jumuru. Dene ingkang dungkap angka loro sadurungipun Kakang ngandhakake apa to wigatine dene pun Kakang Prapta ning Projeng Ndarawati iki nanging ingkang wigati gawok penggalipun Kakang ngungon dene nalika pun Kakang Prapta ning tapel wates negara Ndarawati. Oh aduh Kresna, Kresna. Ora nyono babar pisan jebul Yai Prabu gone minangka dadi songsong pengayomaning para kawula negara Ndarawati iki
pancen disengkuyung dening Koro Kawulo. Ketitik Udakara miturut petungane Yayi wis ana pirang warsa pun Kakang Rasawan ing Durawati. Nembe setunggal warsa kok wah lagi setahun. Ewa dene ka undhaane ing Pulo Jeng Durawati kaya wis tumpuk matikel tikel. Nalika pun Kakang prapto setahun kepungkur kahanan Durawati ora kaya ngene. Nanging saiki kahanan Durawati lah kok beda kelawan setahun ing wis kepungkur. Saya becik saya apik. Kabeh dalan katon resik. Pinggire tinoto wujuding tetanduran-tetanduran ing ngedi lan peni mongko mawa kembang-kembang iki nembung wekasan disawang katon asri lan kepenak kasinggihan Koko Prabu ing tak kandhake kuwi nalika pun Kakang ngancik ana ing Kutagara saduringipun Kakang ngancik ana ing Kutagara pun Kakang manjing ana ing Karang Pradesan katon para kawula nggone sayuk rukun tetunggalan manunggal cipta rasa lan karsane ketitik esok maupun Kakang nyawang para among tani padha mangkat ana ing sawah lan tegale padha sesendonan sesindenan urut runtut kang sarwa patut mongko padha mikul garu lan lukune Kresna negara ingkang tentrem negara ingkang ayem kuwi katondo yen to kawulane urip mat sinamatan daya dinayan ora kekurangan swiji apa sendon sindening para kawula ingkang nandhakake penggaling para kawula mau katon tentrem lan ayem kuwi kadadi bukti lamun Negara Durawati dina samengko nedheng ngancik kuncara tegese Negara Durawati nedheng ngancik jaman keemasan inggih Koko Prabu mergo emas kuwi pewujudan utawa tembung ke sarwa becik inggih mekaten Koko Prabu kabeh mau ora luput saka panggulan nggih Prabu Kresna. Wah, Kresna. Kan dicara mengkono mau pun Kakang kok meri. Meri bab perkawis menapa? Lho, meri panggula wonten ing Praja. Ing atasipun Kakang kuwi luwih werda tinimbang Si Adi. Nanging gone Maranata marang para kawula dasih, weging pinter Kresna tinimbangane Baladewa. Mula pun Kakang tuturana, pun Kakang njaluk warai Nyai Kresna, aja nganti mandura kalah kadohan kelawan Durawati. Saorane kudu iri-iri bandinga piliyo. Mandura apik Durawati ya becik Durawati katon kuncara pun Kakang ya kepengin negaraku luwih kuncara tinimbang sing wis tak lakoni saiki Koko Prabu kasinggihan mekaten namung langkung prayogi menawi sak mangke wonten wekdal ingkang mirunggan pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Durawati tumunten sak mangke kula badhe ngaturaken menapa ta ingkang dados gegaranipun dene negari Durawati kados mekaten kawontenanipun ya kuwi luwih prayoga ora becik lamun dirembuk ana ing jroning pasewakan. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lajeng ing salajengipun keparang kula badhe cumadung dawuh. Menggah menawa utawi gatosipun dene paduka keparang rawuh wonten negari Durawati, Kresna, wonten timbalan. Pelengganing pun Kakang kita gereti rada maju ya, Yai. Inggih, kula sumanggaaken. Supaya aja nganti duna tunggap kanipun Kakang nampa marang pangandikane Yai Prabu Durawati. Koko Prabu, purbawasuwon nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Hendrah ingkang puswita rum asiling samirana mri sekar gadung Raras renaning driya
Koko Prabu sasamunipun ketinggal sekecanggen patuku lenggah menurut meroik jengdorowati tumunten kulo cemadung dawuh menopo wigatosipun dari patuku marang rawuh untuk meroik jengdoroko tuh harus no ingin sekami pun ngakang wis matur kejobo nambani malang onongin penggalipun ngakang lawan siroya Prabu Ndorowati ingin ngongko luru praptaning pun ngakang onongin negoreng Ndorowati ini bakal nyata aki marang pekabaran Pawarto ingin semubar saing dengeng jagat nganti prapto taling aning pun ngakang tumulipun ngakang budal soko negoreng Manduro ingin wigati bakal nyata aki pekabaran ingin sudah tombo pekabaran menopo koko Prabu Gresno opo pancen keporo nyoto yen to kadang-kadang ku para Pandhawa dina samengko ninggal negara ing Amarta mapan wonten ing Saptawarga ing wigati bakal mbangun candi ya kuwi papan pesarane ing pesareane leluhuring para Pandhawa Kresna kabar mau apa pancen ke para nyata apa pancen mung kandhek ana ing pekabaran upama tenan apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sumusul marang kadang-kadang para Pandhawa lan apa ana krenteke penggaling Kyai Prabu bakal sak biantu lawan bot repoting para Pandhawa yen to pancen kaya mengkono pun kakang ora bakal keri yen to pancen kaya mengkono pun kakang ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara pun kakang derek tindake Kyai Kresna budhal sumusul marang para kadang-kadang Pandhawa ingkang wigati bakal biantu marang sebot repoting kadang-kadang para Pandhawa Kresna Koko Prabu apan kasinggihan mekaten udah kami sampun wonten tigang condro kelengganing godinten sak mangke menika kadang-kadang kula para Pandhawa nilar negari Ngamarta mapan wonten ing kukira tawu papan pernahipun pesareanipun para luhur Pandhawa Koko Prabu malah estunipun anggenipun ingkang ngrayi ngawontenaken pasewakan menika mboten saged kejawen namung anggen kula badhe tata-tata krana sampun nampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmaji supados ingkang raka semusul dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lha dalah. Yo yen to pancen kaya mengkono pun kakang nyuwun lilaning siadi. Nyuwunin parilaing sira kadang kula Yai Prabu Ndorowati pun kakang tak nderek semusul marang para Pandhawa. Sabab tumrapun kakang nadyan Baladewa kuwi arang-arang sowan marang Praja Ngamarta lan Baladewa kuwi duwe kewajiban minangka dadi pangayomaning para kadang-kadang soto Kurawa. Nanging Yai rak yo ngerti to. Legetaning penggalipun kakang. Siadi ngerti marang legetaning penggalipun kakang. Yen to sak temene atiku luwih doyong marang para Pandhawa tinimbane kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu, kula sampun mangertos. Dateng penggali Maduka Kanjeng Koko Prabu. Lah, kanthi cara mengkono pun kakang derek marang tindaking sira Yai ning sakdurunge pun kakang budal wigatine apa lha kok dadi para Pandhawa padha kepengin bangun candi ana ing Saptawarga papan petilasan sarta pesareaning para pepundhen Pandhawa utawa leluhuring Pandhawa biyen Koko Prabu ujaring para sepuh sami nyebataken tiyang sepuh menika kula nuwun sewu badhe manjing kasuwargan menawi peputra sarta sampun kagungan wayah atmajanipun menika tansah mangertos dhateng tiyang sepuh ngertos dhateng tingkah laku ingkang sae tata krami unggah-ungguh tata susila langkung-langkung para Pandhawa mboten ngicalaken anggenipun sami ngraosi gumlaripun para Pandhawa menika krana pinutraken dening para pepundhen mila sampun satrepipun menawi para Pandhawa menika anyandi Saptawarga menika kinaryo sarana anyuwargakaken dhateng para leluhuripun para Pandhawa Koko Prabu gandheng leluhuripun para Pandhawa menika sampun boten wonten srana ingkang prayogi nggih namung nyandi papan pesaranipun leluhur Pandhawa saha nguncupaken asta nyuwun dhateng panimarmaning Gusti mugi paring pangapunten dhateng ingkang sampun sumari wonten ing Saptawarga Koko Prabu weh ladal jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro pun kakang kuwi gumun karo para Pandhawa. Inggih, gumunipun bab perkawis menapa? Jawa ta pitungan. Pandhawa kira wis kokehan gawean to. Pandhawa kuwi wis kokehan gawean siji. Pandhawa kuwi dadi songsong payunganing para kawula sak negara Ngamarta. Angka loro, sapa sing bakal nyelaki yen to Pandhawa kuwi sejatine utusane ngadil ingkang bakal gawe tentrem jagat sawigung. Pandhawa kuwi utusaning dewa ingkang bakal mangrurah satru murka
wong kang watak angkara budi candolo ingkang bebasanipun bebasane dina iki tukule ning jagat persasat nganti kaya tukule ing suket inggih wonten ingkang duwe kewajiban ngisas angkara murka ya para Pandhawa ewadene lha kaya Prabu Darma Kusuma Werkudara Janaka kembar isih kok bermikir nyandi marang pepundene ana ing Saptawarga wah iki lho Kresna iki Pandhawa iki wajib ditulat mongko sira si adik lamun kakangku ya duwe leluhur sing semaryo ning Astana Gadamadana ning si adik lamun kakang kuwi ora nate niliki marang papan pesraning para leluhur malah jarine Praguta talang pesareane Kanjeng Rama Basudewa wis ambrol mergo kena udan mongko anak-anak ratu kok ora dibenake iki piye Koko Prabu estunipun kula malah mboten mangertos menawi Koko Prabu paring dawuh ing mekaten tumunten kula badhe dandan-dandan wonten Pesarean Astana Gadamadana lah kuwi wajib dijadwalke yai aja nganti sapenakmu dhewe nggih perlu tok rantam perlu tok tulis yang perlu ditulis dina iki nek wis Pandhawa rampung padha nyandhi Saptawarga tumuli si adilampun kakang duwe gawe nyandhi Astana Gadamadana lho ngono kuwi apik mengko rak Pandhawa bakal sabiyantu mengko si adi ingkang bakal dandani marang papan sananing para leluhur Astana Gadamadana tegese nadyan para Pandhawa kuwi wis dandan-dandan marang candhi Saptawarga pun kakang lan si adi ora keri uga melu sarta nulat marang apa yang dilakoni dening para Pandhawa Koko Prabu kasih nggih mekaten ingkang salajengipun kemarin kula cemadung dawuh dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu lah Kanjeng Kyai Kresna dina samengko sarta tata-tata tata-tata samapta ing gati sawijining diri pun kakang mung kari ngenteni pengendikaning si adi apa mbok keparengakipun kakang nderek marang Saptawarga Koko Prabu menika langkung prayogi Koko Prabu kalian setiaki ing kula kanthi lah kuwi luwih apik luwih becik matur sembah nuwun Koko Prabu dene kula sampun kalilanan nderek Kakang Pati Udawa ora ndak keparengake nderek nanging tunggu praja. Ih, ngestraken dawuh sinuwun. Nyatanipun menika sampun dados kewajibanipun abdipun Pati Udawa. Nadyan kados menapa kula mboten badhe selak namung sembah kula katur pepundhen kula para Pandhawa. Iya, mengko bakal ndaturake Kakang Pati Udawa ndri. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya kala-kala ki aja kok mung sentiyaki tok to Kresna. Kala-kala ki Udawa dijak mesake Kakang Pati Udawa iki pendhapane mung kon tunggu praja, pendhapane kon tunggu praja. Mbok ya ora ketang sepisan pindho dijak men seneng atine, men weruh kahanan, ngono. Men weruh kutha sing apik sing becik-becik. Mangke wekdalipun wonten piyambak Koko Prabu ingkang langkung gatos. Kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu rumiyin ingkang bidal wonten ing ngukira tawu wonten ing Saptawarga. Niti priksa kadang Paduka para Pandhawa inggihipun mbangun candi Saptawarga ora buya wiwuh prayoga Kresna. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdha kura rek agiri kiri runanggana magawi gelari rawang-wang ong ong dereng ngantos bidal tuwin mandhap saking dampar daya-daya prapta wonten ing Saptawarga dadak sakoling mangke kasaru geger njaba pek ngaso tamipun kase bambon amu apa to kang dadi tarunane ora ana macan rang ke gajah meja saka wandilan kejawi namung wonten satunggiling nalindra gagah pideksa godhek wok simbar jojo ingkang mantun mancat pancriti minggah datulaya sowan ngabiyantu ngesaning sanuting Durawati dadi kemangrujing pangandika ingkang sanggane para kawling sampun gantos sepoe kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan Koko Prabu nggih dereng ngantos ingkang rayi lan Maduka Kanjeng Koko Prabu nilar projing Durawati menika wonten satunggiling nalindra
sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan nitik busananipun menika nalindra. Nanging kula nuwun sewu udawedananipun teka kados mekaten. Rikmanipun ngore modal madul tumumpang pamidangan kiwa tengen. Mongko nuwun sewu gumbalanipun kados mekaten Koko Prabu. Wah, jan. Hah. Ning arep dikaya ngopo iki Ratu Resna? Iki Nalindra, Timbalana, apa wigatine? Yen pancen wigatine iki kok becik, si adiku tulungi Bawalaksana, nanging yen mung bakal mbebutek banyu bening kanane Negara Indrawati. Aja melu-melu, larake njaba Nalindra iki. Koko Prabu lenggahing lempur ayugi. Yo. Malah kula waspadaken menawi dipun jejeraken kalian paduka kok radi mirip Koko Prabu. Namung nuwun sewu bringosipun Koko Prabu ingkang kawon kandel ora macam-macam lho. Kaya Jusembrono kowe. Ya apik-apik aku kok dijajari ratu kaya ngene kok padhake mirip iki kandhe piye? Setyaki, mboten dawuh. Apa rumangsamu aku karo ratu iki padha ngono piye? Kok Yai Prabu Kresna ngandhake kaya mengkono? Menawi saking wingking jebles. Wila sajai kau jauh ngetek seranggo nebu sakuyun pidak jempol podo arep ngino haru bolo dewa apa podo utawa wah ngimboten menawi coro kula nggih tetep gagasin nuwun Mandura lah Kresna ilo utawa ilo iso ngandhake iki gagah aku iki senengane ratu kok madha-madhake opo anggepmu aku ki selek-eleke menungso kowe Koko Prabu lenggah yo kula tak ndangun Nalindra menika yo sarmu kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanu panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Westmaster Arca manik sejati ning alam jagat kang tinuding sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula-kula menika Nalindra saking lho kok saya gede saya gede kula menika wingking saking negari Terbelo Suket. Terbelo Suket iya isuk dimestani dateng kula kula menika Prabu Sosro Darwin. Sosro Darwin iya kula menika Prabu Sosro Darwin. Nami sepuh kula Sosro, nami alit kula Darwin. Dipun dadosaken setunggal Prabu Sosro Darwin. Ugi Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye kasinggihan mekaten. Ugi wonten ing mestani kula menika Nalindra jejuluk Prabu Krana Randra menika nggadahi dosa nama, dosa 10 nama wis mestani. Mila menawi kula menika mboten memper nek nami kula kathah Lokadenta nggih Denta Wisata. Denta Wisata. Nggih, kula menika tautate dados utusan wisata. Wonten ing pundi-pundi papan? Mekaten sinuwun. Sadèrèngipun kula dados Nalindra kula menika utusan wisata wonten ing pundi papan? Mila nami kula Prabu Denta Wisata. Nggih, nggih. Ugi Prabu Wisata Muka. Nggih. Wi Prabu Wisata Muka. Ugi Prabu Muka Raharjo. Ora iku mung disambung-sambung kaya nek Udawa wonten dawuh. Kae lho, tetembangan Nagasari Ayori rina wengi ngono kae. Rumahku mung tiru kuwi jenenge. Mboten. Kula saestu menika paring tiyang sepuh kula. Inggih Kisana Prabu kula nyebatipun monggo Sosro nggih saged Darwin nggih saged. Oh ngaten. Kula nyebatipun Prabu Lokadenta kemawon. Sae, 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 sae dados. Nggih, Prabu Lokadenta kasinggihan mekaten. Wigatosipun menapa? Lulun sewu. Menapa kula sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna? Mboten wonten kalih kula ingkang namipun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalan ana. Iki guyu kok mung cekak men.
terus mecucu-mecucu. Panjenengan Prabu Kresna? Inggih, mila mekaten. Nah ingatan boten klien tuang gen kulo sowan ngersanipun Prabu Sri Bathara Kresna. Amargi kulo meniko gak ada wigatos. Ngonten wigatos kulo meniko boten bain-bain. Inggih, wigatosipun menopo kacarios. Sawetawis kulo badhe cariyos sinuwun. Negari kulo terbelo suket meniko ketaman Welaing Jawata. Ketaman Pegebluk. Ketaman Pegebluk kata para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing sami kapraloyo. Sonten sakit enjing pecah, enjing sakit sonten gesang, sonten sakit enjing pecah. Inggih. Tetanduran boten saged tukul saengga negari kula menika kekirangan sandang bugo. Pekasan gesangipun para kawula sami poyang payingan, nungsang puyang, numbuk bentus, sami luru papan pendelikan. Krono negari kula ingkang taman Welaing Jawata menika kula wau. Sawijinipun dinten kula lampah topo. Kula topo wonten ing Gua Cerme. Topo ku. Iye. Mriku wonten selo ingkang naminipun Selo Pamiyoro. Gawa Prabu. Wis ben nengke wae kok nek aku jelek tak larake metu engko. Ya Ratu Edan kok suwang ning Dorowati. Wonten ing mriku kula tapa lenggah sedheku mari kelu mirengake Bu Guru. Kula sedhakep salutu juga nutupi Babandawa Sanga ngeningaken cipta mboten nyawang napa sing perlu kula sawang. Kula merem. Kula mboten mambu napa-napa sing mboten perlu kula ambu. Ngoten. Kula nglampahi poso. Nalika semanten dungkap topo tigang dinten kula menika entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling wonten ing Karna. Dewa saking pundi? Duka, kula mboten ngerti. Dewa niku mesti saking kayangan. Sampeyan niku pertanyaan ya aneh. Dewa saka ngendi napa wonten dewa saka Jayinangun? Mboten wonten. Dewane mesti saking kayangan. Lah sampeyan niku nek takon dewa saking kayangan bisiki wonten talingan kula. Luru pangandikane alus anuju prana. Ngendikanipun dewa kados pundi cobi kula kepengin ngertos. Ora iki sajake Kresna iki ya seneng iki. Mbebeda wong rada edan iki ya seneng. Ong ilahing. Menika ngendikanipun dewa. Inggih. Mastunama Sidam. Sekaring bawana langgeng ong ilahing sekar mayang. Lah menawi ngagem sekar mayang menika sanes dewa sinten gomblo. Penyanyi jaman rumiyin panjenengan nate lho. Kresna kula wonten maring dawuh. Wis aja tok tanduki iki tak larake njaba. Mangke riyin kok Prabu panjenengan menika ngganggu kamardikanipun tiyang mboten kenging. Menika nalindra betah kaliyan kula. Ong ilahing. Prabu Lukadanta. Prabu Darwin juga ronggoni rotopo ingsun dewa saka Surabaya ngaten menika Suralaya wah nggih medalipun Surabaya ngaten nggih ingsun dawuh kelawan jeneng kita negara kita bisa waluyuk temah jati jati temah mulya yen to negaramu tinunggan tinunggon apa tinunggang tinunggon menawi kedangon lajeng dipun tunggangi. Kresna tak larake metu. Sabar kok Prabu sabar. Arang-arang lho dayuh ngaten menika. Menika ngremenaken lho. Kowe iki ratu malah seneng dolanan wong edan. Iye kajengipun. Tinunggon, tinunggon. Inggih menika ingkang sinebat Sekar Wijaya Kesuma.
Sekar kuwi kagungane Sinuwun Prabu Kresna. Wis ngono wae Darwin. Ulun kundur makayangan. Plopok wonten niku. Terus enten angin gedhe. Dewane wis munggah teng kayangan kula jugar anggone topo. Tumuli kundur wonten negari panjenengan. Mampir warung riyen. Wong topo niku ngelih. Sasampunipun tuwuk tumuli kula wangsul lajeng kula tanglet-tanglet abdi saking negari Tarblo Suket. Negari Ndrawati menika mapan wonten ing Nuswa Jawi. Tumuli kula nuwun pangapunten. Lajeng nyabrang anggegono wonten ing tanah Jawi. Ngambah Dirgantoro. Nggih, ngambah Dirgantoro tumbas tiket. Nggih. Dumugi tanah Jawi tumuli kula madosi wonten pundi negaripun negari Ndrawati pun kajengipun sampun ngasmanipun gagas. Negari Ndrawati. Sanalipun paduka panggih panjenengan paduka Sinuwun Prabu Kresna mila wonten sekolah lan penggalih sowan rongso paduka Sinuwun Prabu Kresna. Mugi keparang ngampil wujuding pustaka jaman nopo niku. Oh, kleru we, syukur we. Kleru tiyang menungso menika kedunungan ino lali salah apes lan mati ingkang terakhir melek. Koko Prabu keparang paduka badhe kula larak. Sik setyaki ku sik nengke wae sik. Iki sajake kresnane ya seneng kok iki. Iki menika nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Sekar se menika tegesipun. Ora usah diartekke, ora usah diartekke. Oh iki, iki mergi kula menika pinter sangat ngartosaken. Yo ning ora usah diartekke. Iki matur sembah nuwun. Menawi wonten panilah badhe kula artosaken. Ora usah diartekke. Iki. Koko Prabu mboten kenging duka. Ngadepi tiyang kados mekaten menika kudu sabar. Nek sabar atine malah seneng. Oh, dadi negara panjenengan menika kedadipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Iki. Sekar Wijayakusuma menika sampun mboten gadhan kula. Loh, panjenengan sampun goro. Panjenengan sampun goro. Sak jagat pramuditorak kuwale. Sak jagat rak pramudita. Kula menika remen menawi kula walik. Mergi nek ora diwalik sengara entuk. Wah, edan tenan. Daya kok werna-werna. Sak jagat pramudita rak menika sampun sami pirsa bilih Sekar Wijayakusuma menika kagunganipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Mila menawi panjenengan badhe selak. Menawi panjenengan badhe kumbi panjenengan badhe paring pangandikan nek menika sanes kagungan panjenengan menika sedaya tiyang menika mboten mitados. Sak menika sampun kula aturaken kadang kula sepuh. Lho. Tegesipun Sekar Wijayakusuma sampun mboten kagungan kula ning ingkang beto kadang kula sepuh. Kadang panjenengan sepuh. Inggih. Wah repot menika. Kadang panjenengan sepuh menika yuswanipun pinten kok ngagem tembung sepuh menika kok suwa banget. Wis tuyuk-tuyuk dolenakoni wong tuyuk-tuyuk niku paling boten wis celat, budhek, beser, wah. Ngrekoso menika. Panjenengan sampun ngina, kadang kula sepuh sak menika lenggah wonten pengeran panjenengan. Ingkang suwantenipun sroan menika. Inggih. Naminipun sinten? Prabu Baladewa. Wih, diam. Prabu Baladewa. Inggih, kula nate mireng Prabu Baladewa menika nalindra galak. Mereka buatan dipun rantai. Koko Prabu sabar lho. Isben orang apa-apa. Wah, anggapnya aku kikirik kok gitu. Kok dur, anggapnya anggeri galak kok dirantai. Orang panggilan kulau menikah menapi galak dipun berangus. Kalian dipun rantai. Menikah rak sono. Ayo. Lainnya dipun yang diakan. Kadang kulau sepuh. Wah, nyuruh pangapun. Dan kulau menikah gampang maklap pikiran kula menika sok ilang. Nggih. Lah nek ngaten kula tak nembung kan Sinuwun Prabu Mandura, Prabu Baladewa. Lah monggo mulai badhe nembung kan kadang kula sepuh kula semanggaken. Koko Prabu, nggih. Sekar Wijayakusuma lak wonten asta panjenengan to? Lah karepe menika wonten ingkang nyuwun ngampil. Kembang apa to, Koko Prabu? Rak kula wingi sampun kula caosaken panjenengan to. Lho kusi to, kembang apa? Wah niki mboten kompake teng mriki niki.
sing siji kawesane po sing siji ora tanggap niku jenenge panggunge rusak nek sane ngaten iki niku won boten masuk kalian napa sing dikersake Sinem Prabu Ndarawati kudune Sinem Prabu Ndarawati niku paring pangandikan Koko Prabu wong tering ngersakaken Sekar Wijayakusuma Sinuwun Mandra terus tanggap sapa wonge ngoten lah kok niki kok lak dek kapan lak apa niki tengere mboten Kang Sen sak derenge benjang malih nek ajeng pentas niku nek pas maem nika Kang Senan ora sak penake dhewe Koko Prabu dinten setu kala wingi nek kula masraken Sekar to oh iya iya wis tak tabur ning ngersane sareane Kanjeng Rama sanes menika Sekar Wijaya Kusuma Kembang Wijaya Kusuma inggih nek wis tak samula caosaken Koko Prabu to lho apa iya to lho tak singgahke ngendi ya mengko gak aku lali wae iku mengko pusaka lho lah menika wonten ing badhe ngampil sapa Prabu Darwin menika inggih Prabu Lokadenta menika arga ngapa badhe kinarya tumbal wadal negaring terbelo suket Koko Prabu kedah pari wangsulan weh lah dah wangsulan nih Kresno Sri Pola Dewa Narmati Tuwinares Tuwinares Woro Kresno Kalangkung Kalangkung tersenani romarang diabhanon jinawi Ong Ong jenengmu mau sapa? Kulus Prabu Lokadenta. Prabu Lokadenta. Iye. Panjenengan lek nomer ipatmu yen pancen kowe tepung karo aku Prabu Baladewa. Walah edian Prabu Baladewa. Wah, Prabu Baladewa. Nuwun sewu awakipun kok warninipun jambon kados mekaten. Iki bule. Oh, sami kebo, kebo cengelmu kuwi. Iki menungsa dudu kebo. Kok Prabu sabar lho. Ya wis ben. Kuwi senengane nggo dolanan wong edan. Aku ki ora tau betah nek dolanan menungsa suarane kaya ngene. Aku tak takon karo kowe, kowe gage wangsulan. Kowe mau nyilih pos Sekar Wijayakusuma ya. Iya. Aku apa? Negari kula ketaman pegebluk. Saged waliyo nirmala temajati jatuwa mulya menawi. Matur nyuwun pamuten, kula menika nembe watuk. Watuk kok kelayapan tekan kono-kono. Amargi kula menika dipun sambati dening kawula sak negari ing terbelo suket mila kula nadyan watu kedasuan wonten negari Ndarawati. Kula wangsuli negari kula ketati mboten ketang namung sekedap dipun tenggani Sekar Wijayakusuma. Terus kula nyuwun ngambil sinu. Aku tak takon karo kowe. Aku tepung karo kowe lagi bisa niki. Negaramu wae aku ora ngerti papan perai menyang endi. Nek warni le wujude pusaka Sekar Wijayakusuma, nek aku menehake marang kowe. Terus tok go bali nang negaramu terus lek golek piye? Coba nek upama kowe ngapusi karo Baladewa, kembang ora tok balekke padha karo aku kelangan kembang Wijayakusuma, ngerti? Mulai saiki ngene, ayo aku jaken nang negaramu sik. Aku tak ngerti dalane. Nek sak ngerti dalane aku bali nene kowe melu mrene tak sili kembang. Aku ora bakal lowel. Waduh dangu menika. Dangu negari kula menika tebi. Negari kula menika tebi sangat. Menawi dipun netang melampah menika kudu kawis 6 condro nembe tekan 6 sasi inggih ya wis ora apa-apa nek kowe gelem ayo tak jak ning negaramu sik mengko nek tekan negaramu aku ngerti dalane Sekar Wijayakusuma tak paringi ambil karo kowe dadi nek upama kowe ora balekke mengko kowe tak jupuke kembangku ning negaramu lak jenenge adil to kuwi jenenge apik to kuwi inggih nanging kedangun selak telas kawula kula sami pecah ketaman pegebluk perkara mati kuwi urusanmu sing baku aku ngerti omahmu dhisik. Waduh repot ini. Nah ingat terus lajeng kula kedah kados pundi. Seranane mung kono kuwi. Kowe entuk gelem apa ora? Ayo tak jak ning negaramu sik. Nek saku ngerti negaramu engko Sekar Wijayakusuma tak paringke kowe. Dadi nek umpama kowe ora balekke aku nusul ning negaramu, engko aku njupuk kembang kuwi. Ngono kuwi. Dangu menika suwe luweh iku dudu perkaraku. Ning sing wigati aku percaya karo kowe. Kowe tak paringi ngambil kembang. Nek kowe ora gelem bali sik karo aku ning negaramu, tau nono windonono ora bakal tak paring ngambil karo kowe. Lho, nah ingaten. Menawi kula mbotenipun paring ngambil ateges kula wangsul wonten negari kula mboten beto Sekar Wijayakusuma. Kula badhe dipun cacat dening para kawula. Ngopo kok marang krik ngopo? Hm? Kok marang krik ngopo? Eh, nyuwun mampunten namung gatel bokong kula. Tak kira arwani karo Baladewa mboten.
Namung samangke saenipun dipun paringaken sak menika. Nek saiki kowe njaluk ora tak paringake. Menawi panjenengan boten maringake paribakso kula ngrudha paribakso. Piye? Paribakso kula ngrudha paribakso. Kowe arep ngrudha paribakso karo Baladewa, iya. Kowe arep mengso karo Baladewa. Wis tak ngerti kondange Baladewa urung. Iye. Sekedhik-sekedhik sampun ngertos. Aku Narendra ing ora ana sing mani karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Negaraku ora tau ketekan mungsa. Aku ratu sing galak dhewe sak donya. Sapa sing mari karo Baladewa? Siji mesti lara gedhe mesti tekaning pati. Bar kepengin mudhar. Bar pengen mudhar. Ora plentas-plentus kaya wangsulan. Karep pengen mudhar. Nek arep mudhar, ayo meksa Baladewa supaya maringake kembang ujo kesumo. Nek aku kepengin penak uripmu Baliya, rasa melu-melu perkara iki Bali. Menawi kula wangsul, kula badhe dipun surai dening para kawula. Terus kalah cacak menang cacak nadyan kedah pecah wonten negari Ndrawati kula kedah ngrebat Sekar Wijaya Kusuma. Tegese kula badhe rebat sarana peksa. Bagus. Bagus tegese kowe ratu sing wani, ratu sing kendel. Ratu sing ora jireng getih wedi mati. Yen panjenengan nantang karo Baladewa yo. Ning ngendi papane wong meter katidayan. Kowe iso ngalahke Baladewa boyongen Sekar Wijaya Kusuma. Kula aturi medal Jawi. Kula tenggo wonten ing Jawi. Anteni Prabu Baladewa aja nyepelekke Prabu Darwin ya luka denta Sinuwun Ndrawati kula nyuwun pamit sing ora jane si adik iki ana ratu wis kaya ngene wujutane mongko nuwun sewu pikirane ora ajek tembunge mencamencil kok rumangsaku ya seneng banget malen kok Prabu tumrap kula malah Nalindra menika saged dados panglipur manah kula kula mboten badhe srengen dhateng Nalindra menika kala wau malah sak mangke radi lega raos sing manah kula krana kula aben utawi rembagane kaliyan Nalindra menika kala wau nadyan mboten gathuk nanging wonten manah kula ndadosaken bombong tuwin remen. Wah, kuwi senengane kaya ngono kuwi. Hah, aku dhewe ora kuat ngampah karo ratu sing sowan. Yen ratu sing sowan kuwi ratu apik-apik, ratu becik ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti basane wong sowan Nalindra. Seneng-seneng wae aku ngruwokke. Nek ngruwokke wong kaya ngene iki rasane kaya mangkel. Apa ora ana menungsa liyane sing sowan ing negara Ndrawati kok dadi ana menungsa sing kaya ngene sing wani sowan ing negara Ndrawati. Wong nyatanipun wontenipun menika wong jengdreng dayuh kok milih-milih menika ora iya mboten saged to. Dayuh menika manut sing teka ora kok kudu milih-milih. Dayuh menika werni-werni kok ora. Lha iya. Mandura ya sok kaya ngono kuwi. Ketekan dayuh. Wah, ngasuk jam 7 esuk nganti tekan jam 1 awan. Rembukan ngalor ngidul entek-entekane ora dadi. Kuwi ya kerep niku ya ana sing lagi teka sedilo wae. Wis langsung disarujuki malah terus ninggal apa-apa. Inggih, Kakang Prabu. Panjenengan kabeh iki ya dewe-dewe. Inggih. Ngestaken dawuh. Menawi titel mengkaten Kakang Prabu, monggo tata-tata tumli budal wonten negari ing utawi ing Saptawarga. Yo. Sarengan kalih ingkang ngrayi Setyaki wonten timbalan utawa wonten dawuh. Budal kang padha sembah ingsun kondur ngedaton nunun parmatal pasilan. Setyaki wonten timbalan. Gawinan tentrem negara ing Ndrawati undurna Prabu Loka Denta. Iya Prabu Sastra Darwin. Eh ngestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik Dimas Nggareboruji kawula nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning paranggilan. Sanutasa kundur ngedhaton jlok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggeyaning Puromban Cethi manggung ketanggung Joko Waloro. Ingkang sami ngampil upacarane ing Prabun nalika semanten tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah ngirang penggaling sang nata wau togok wonten dawuh sinu bilung wonten dawuh juragan patih wonten timbalan ngadawuh sinu wala dal jebul gonku bakal nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kusuma. Jumbuh lan ngendikaning kepundhenku Nalindra ing Mantaka Sang Prabu Bumi Loka. Supaya aku iso nglembut pustaka anu wujuding Sekar Wijaya Kusuma
Lah kok jebul ora gampang. Nyatane nalika semana aku entuk wangsulane Nalindra Durawati ingkang diwakili kadange Werdaga. Lho. Nalindra Durawati ingkang diwakili kadange Werdaga. Yo, pancen bener mengkono. Kadange Werdha Nalindra Durawati awis Prabu Baladewa ya bandel Patra Jaya. Wah, wis malah nyemelangi kok. Ngendikaning Sri Prabu Baladewa pripun? Dina samengko dheweke nganakke sayembara perang. Sopo sing cilik gedhe sing kuwi kadidaning Baladewa. Menang Boyong Sekaru Jaya Kusuma. Terus sampeyan aku nyaguhi. Nyaguhi mungsuh Baladewa. Yo, kok. La. Napa sampeyan pun menggalih ingkang lebet to sinuwun? Prabu Baladewa niku Nalindra Digdaya Sekti Kalintang jayaning perang. Bebasan Nalindra Mandura menika pilih tanding boboting yudha. Nek dedeg piyadeg pancen padha karo sampeyan. Ning wulete kulit wulet Baladewa, atose balung atos Baladewa. Digdayane Digdaya Baladewa. Nek sampeyan teng mriki kok wani nampa penantange Prabu Baladewa, niku ateges ana bebayat bebasan sampeyan wis jeleh nyawang gelaring jagat, nyawang eseming rembulan utawa wis umuk nyawane kepengin ngisis metu saka raga, ateges sampeyan kepengin tilar donya utawi almarhum Baladewa. Ampuh. Niku duwe kekuatan loro, siji Alugoro, loro Kyai Nenggolo. Niku tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Neming sampeyan, wah ora monggo puliyo. Mesthi bakal lebur tumpur tanpa dadi. Dinimbangane aku bali dipateni karo Prabu Pemiluka. Luwung aku mati nang Negara Ngamarta malah ora kawanguran dening sapa wae kok. Mula wektu dina iki arep tak jajal ora Baladewa. Yen pancen kirane aku kalah, tak sorohake patiku tinimane bali ming dicenges sarta dicedho dening kawula sak negara ing Mandaka. Yen nek wonten kersanipun monggo mawon. Pati wonten tiwani ngadhawu, jajaran dhisik Wadyabala negara ing Durawati. Yen pancen kowe ora iso ngungkuli kadidane wong Durawati, mundur ingsun pribadi kebakal mung maju nang babaratan meniki. Ngestaken dawuh nyuwun pamit jiluh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ngong urangguna magawe gelar ira wangwang ong wong kandhet ngyayet Pringo sing ngulur geni tumpange kipo tengen. Sowo iki takon karo aku Senopati Durawati. Raden Setyaki, Raden Setyaki balik wis apa? Patih Rumeksa Praja, Patih Rumeksa Praja. Yo, abdining Sinuhun Prabu Lukadanta. Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Kon ketok ning ngarep aku. Wani nyumbari marang ratu gustiku. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Ora sah kokan bebangal.
Ratu mau baik untuk kau dengar paling setiaki aku keset sirai. Waduh hebat kemewat. Kau yang regem jimat ucapmu aparat. Kau yang wani dilat pesiap bang. Apa abamu? Wani harus yang tawa dina abamu. Orang minggat tebuak jadamu di markan yang batimu. Maju jangan lu gateng sirahmu woy rumah sobrojo. Mati weh.
kanggo sesumber lindo bumi konceng kumalu dukundur getup ngong rumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ngong. Wah patih rumeksa praja mundur mrangkang tatu arang ranjang awake kudrah getih. Eh patih mundur pancen wong Durwati ora kena disangga entheng Prabu Baladewa sak wadya balane yo jajaran iki loka dento narindring terbena suket legane ati. Satrio Cendhek Raden Setyaki kowe loka dento dasar Baranyata ayo ndi Prabu Baladewa ora usah nyumbari koko Prabu Setyaki bayan pancen kowe bisa sirnakno kowe iso nyirnakke Setyaki kelakon ketemu karo Kanjeng Prabu Mandura babo babo kowe ming sakilan barwani karo Prabu Loka Dento sasakti mun mungsuh duren rasa kukian gunung tanpa kuno sing dadi nyatane pecah silahmu wan. Sing akeh-akeh. Aku wis ngerti, kowe mundur kowe kalah. Iya. Prabu Loka Dento nyatanipun digdaya, mila mboten aneh menawi piyambakipun wonten sumbar wonten negari Ngamarta. Wonten negari Durwati kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku ora sekondo karo kowe to. Kowe iki senengane wonge gumedhe. Senengane wonge kepengin ana ing arep. Nalika aku mlayu ngoyak karo playune Loka Dento, aku mbok cegat ning dalan. Koko Prabu. Kula tulung gak prayo kira kedhentuk kula ki mbake mejahi nalika semono aku meper marang mubal babaring ngarep sono ning entek-entekane piye entek-entekane piye aku tak takon iki kowe ora ngrampungi gawe Senopati Durwati sing jeneng Senyaki ora ngrampungi gawe mungsuh Loka Dento wae kalah iya kula nyuwun pamapunten sesuk meneh ora usah dadak gumedhe mingira trajane dewa pamrih. Baladewa dasar Baranyata kowe sing tak anteni kis ketok bola wis ketok bareng apa Baladewa ketok nang ngarepmu bareng apa nuhoni marang
sayembara ingkang mbok ucapaken ing jroning datul ing negara Ndrawati. Sopo sing cilik gedhe iso ngulka ditaring Baladewa. Menang Boyong Sekar Wijayakusuma. Bagus, bagus kowe wong kendel. Najan kowe jentan peruang. Najan kowe ora nggo wadi opo nang kowe wani nantang marang Nata Mantra Prabu Baladewa. Kowe wani ngleboni sayembara Nata Mantra Prabu Baladewa. Ayo, ning ngene ditutupke. Kowe apa aku sing tekaning pati? Kene marganing pati. Ayo, gak cocok. Kowe yang nangkep kowe keparat. Arendi, Arendi, boten tong pundi, pundi. Ayo mengo, mengo. Nggih. Apa kowe sing jenenge Togok? Iya. Apa kowe sing jenenge Togok? Nggih, leres. Kok sampean mriksa? Ujare wong akeh bodo nyebutake Togok iki cangkeme sak ember. Ku cangkemmu marah patang dim ngono lho. Nggih. Kowe ngentuki ratu gustimu kae? Nggih. Kon bali. Nun, kon bali. Kula pun elek-elek. Ning mboten tau digugu. Kula kene wangsul. Ayo ora gawis. Nggih. Gawis kono kae mung putra. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ono sing mundur saka negara Ndrawati aja kalon dosa. Gedhe cilik tuwane mbak babati dening Baladewa. Kawe rame negara Ndrawati padha karo wani karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Minggat! Minggat to! Minggat to cangkemmu kaya torong ngene nang kono minggat to. Unggah bo. Anak iso iki. Anak iso mana ngene iki? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Wong tuwa apa bocah cilik? Ulat cailik. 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 Kok ora sekolah? Plei. Plei opo? Hari libur nasional. Hari libur nasional? Nggih. Dolan karo kanca-kancamu aja ning kene, kok ndak kena pedang kesambet. Tumbak kowe kena jemparing kowe mati. Nggih. Kena gawe wis lunga? Nggih, ora ndek cangu. Njaluk dhek aku. Aku ora ngowo dit. Are tok tuku apa? Nggo tuku mimi. Cah cilik. Elak. Are ngombe apa? Teh apa? Emoh. Kopi? Ait. Lah apa? Cucu. Susu? Heeh. Susu kirik doyan. Kono mundur kono migat. Mundur aja melu-melu kowe bayi iki sore kowe. Lho kok brengosen to iki? Iki brengosen to iki? Iki wong tuwa apa bocah? Cailik. Cai kok brengosen? Ngapus ya. Aku wong tuwa. Pripun? Wah, edan. Pancen Prabu Baladewa dibiyasa rosting kalintang jayaning barat. Pilih tanding bapa ting yudha barengipun mundur kok mundur nggih mundur. Thank you.
Tresno sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramaniro kangku mitraning asta. Om. Kanggo mitraning asta ning asta. Koko Prabu. Nggih. Gandeng sampun ketingal Padang, negari Ndorowati. Yo. Mila dinten samangke doya-doya ingkang ngrayi badhe budhal dhateng Satwarga. Lho, janjimu piye? Pun ngakang mbok keparangake nderek marang tindakane Kyai Prabu Kresna. Koko Prabu, mila kula tumunten matur kangge patuko. Supados sak mangke Koko Prabu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Yo. Monggo. Sampeyan ngantos paduka nite titian Mandura nanging nunggal sak rata lawan ing ngrayi Ndorowati. Supados sak mangke nggawa prapta wonten ing ngukira tawu mapan wonten ing Satwarga. Ngestreni para Pandhawa anggenipun bangun candi Satwarga. Yo Kresna ayo nunggal sak rata Kyai Jalodara wae. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Wah, adikku di. Yayi Mustaka Weni. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Bumilu Komiji lawan sowane adimu Mustaka Weni. Mula gage sumeneya sawetara nggone si adi sowan lan sanipun Kakang. Pun Kakang bakal ndangu marang sowaning Loka Denta. Ingkang dak utus nalika semana suwana ning Projing Ndorowati ngemegatinipun ngambil sekara Wijaya Kusuma. Loka Denta. Wonten dawuh menapa sinuwun? Mula kagem matur, samendhang aja nganti ning ngarepet piye kabur kawusanane nggonira ingsun utus suwana ning Projing Ndorowati. Nunamit pasang kaliman labi tinebine ing lodune dumawaing tawang tuwang. Linebatno ing tulamanu. Sinuwun. Kabeh jauhna kula nderek. Dosa menapa ing badhe kula sandhang, menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun ing abdi tindakaken sowan wonten negari Ndorowati. Namung imanipun ingkang abdi pun Loka Denta gagal wigar. Anggenipun ambuyong Sekar Wijaya Kusuma. Malah sak mangke gandeng sampun boten wonten margi malih. Anggen kula sampun boten kasembadan nyuwun ngambil wujuding Sekar Wijaya Kusuma diweji sak mangke jonggo kula-kula laturaken. Loh, jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Semaguh kang tanpa bukti, kakean gunem ingkang tanpa guna. Sewu-sewu kalepatan Diagung Pangaksama. Isi gedhe palimaraning sun tumrap sira. Yayi Loka Denta. Mbok menawa pancen si adi ingkang ora kewagang mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Sarta ora kewagang nanding kridhaning para satriya senopati negari Ndorowati. Ya mung tak jaluk prayogakno nggon mung ngadhem ngarsanipun Kakang. Matur sembah nuwun dening ingkang abdi tasih kaparingan gesang diweji sembahan kula. Nuwun sewu Kakang. Malah tuwa tandha pitakon jroning atiku dene apa ta sababe? Kakang Prabu Bumiluka kepengin mboyong wujud ing pusaka Ndorowati ngewinasten Sekar Wijaya Kusuma. Mustaka Weni. Ana dawuhmu apa Kakang? Sekar Wijaya Kusuma kuwi pancen pusaka kadewatan. Wonten ingkang diwenangake mundi wujuding Sekar tanana lek kejaba mung nalindra ing Ndorowati ing parnyata titis Sanghyang Bathara Wisnu. Wondene kekuatan ing kembang mau sapa ingkang mundi kembang bakal kena lara nanging luputing pati tegese ora bakal bisa dipateni nganggo gegaman apa wae. Jaran Narindra mau mundi Sekar Wijaya Kusuma ingkang duwe daya kekuatan ya kuwi dadi panguripaning wong sak jagat ingkang mati nanging durung winansi sarta durung dikersakake dening panguwasaning dat kang murweg dat. Ngono Kakang ya.
nanging sabar bopo tine kakang Prabu adreng kepengin mboyong wujud ing Sekarjo Kesuma. Mustaka Weni. Ya mung durung wae Si Adi tak jarwani. Sayekti pancen pun kakang duwe pengarep-arep sarta duwe gegayuhan. Ngelingi nalika semono pun kakang kuwi nampa ature togok. Nampa ature mbilung. Ing nalika semono tak kanthi supaya nglipur marang penggaliku. Nanging malah jebul ngombro-ombro dongeng togok lawan Prabu Bumiluka. Yen to sejatine aku kuwi atmajaning Sanata Prabu Niwata Kawaca saka Koma Kurup ing nalika semono bineda dening widodari kayuwangan ya kuwi Bathari Supraba. Iya kakang. Nanging wong ato aku ya Sang Prabu Niwata Kawaca teka wis seda tegese manjing ning alam pamansat manjing ning tempat suci. Mergo nalika semono dipateni sarta disedani dening Brahmana Ngendrakila kang aran Begawan Ciptaning. Ya Ciptawening ya Mintaraga. Ciptawening Mintaraga kuwi sanyata tanulika jaba mung nalik satriya ing Madukara kang aran Raden Janaka lan Janaka kuwi peranganing para Pandhawa. Mula ora jenak ngripun kakang lenggah dampar ke Prabu ning negara Ngiwa Mimantaka. Ora tentrem ora ayem nggonku lenggah dampar tinggalane wong tuaku. Dene wong tuaku seda mongko sing nyedani se urip ana ing alam padhang. Ora lega rasane atiku yen to ora ngudi tuwuh males lara wirang lawan sedane Kanjeng Rama. Nanging apa to kekuwataning bumi loka? Ing ngatasi wong tuaku wae ingkang sekti kalintang kadunungan aji gineng kapupu ing Rana Madyalaga. Apa meneh amung wujuding pun kakang. Mula pun kakang kepingin boyong Sekar Wijaya Kusuma mau kinarya daya tumbul kekuatan nggonku bakal mungsa para Pandhawa ingkang saknyata kuwi ingkang dadi srana patine wong adoh aku. Supaya pun kakang ora bakal iso tekaning pati mula pun kakang utusan Lukadenta supaya boyong Sekar Wijaya Kusuma nanging kasunyatane gagar wigar tenan tukarya. Mongko sura pangangkaing pun kakang yen to dina iki Lukadenta iso ngaturake Sekar Wijaya Kusuma. Dino iki uga pun kakang bakal jangkah negara Ngamarta. Wanutya yutama ngambararum ngambararum Sang Kusuma. Ngambararum Sang Kusuma kembrang-kembrang yen ngandika ing ong batobat Kakang Prabu bareng aku weruh ngendikane Kakang Prabu ing kaya mengro mau tumule tukul niatku uga tan prabeda kelawan gegayawaning Kakang Prabu Bumi Loka. Kakang Prabu dinairake dening wong ato aku tegese Kakang Prabu kuwi putraning Prabu Niwata Kawaca lan aku uga putraning Prabu Niwata Kawaca. Yen to pancen kaya mengono Kakang Prabu aku ingkang bakal mudi to ya males mudi tuwa patining para Pandhawa. Gusik aja kesusu Mustaka Weni. Pandhawa kuwi angel dijongko patine. Aja to kok nganti dijongko patine nadyan digawe cintrakane wae ora sadengah wong bisa nglakoni. Sabab Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang banget ampo kagilo-gilo. Ya kuwi ngunastan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen arep gawe patining para Pandhawa teges kudu isa nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan apa-apa Mustaka Weni. Yen to pancen mengkono kuwi lan aku nyuwun pamit aku tak nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Gosek to adikku diadikku. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Ngamarta kuwi akeh prajurit sing padha tumbuk kemit. Padha dijaga marang negara Ngamarta. Yen to kar nyidra pustaka Jamus Lima Sada apa ya klakon. Kowe bisa nyidra pusaka. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Malah aku kelangan adiku wadon. Batu-batu aja ngempuke watu ngantuske banyu kakang. Giri lusi jalma tan kena kinira. Kakang Prabu lenggah sekeca wae aku nyuwun pamit yen nganti aku ora iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada tugel janggane Mustaka Weni kakang. Wah,
masih saling kubutuh lo ayah lo jagat oh jagat diwa batuh lo kodun lo untuk timbalan jinun orang panggilan karo pambegani adikku wadun adian wong wadun angin duwi kaprawiran tanah merabiduku yodini wong brio iya mula ulang sandat dawet di kangelan prabatan lakoni adikku nudigi ngistahkan daun yang nganti ono opo-opo matur marang panjenengan ingsun nudigi ngistahkan daun sinun parbatal panjenengan sing hati-hati aja kaya bocah cilik aku raka pengen adikku nganti babak kulite beset sandangane rontang ranting mergo dipulo sura driwa mendo duri nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik luka dendo. Yoyo tomo ngambarum ngambarum sanggusumo ong toko unten dawu bilung dawu curakan putri kowe tak kandhani yoga aku tak takon karo kowe nggih kowe ngerti negara Ngamarta. Lho. Ajeng nopo? Sampeyan takon negara Ngamarta barang ajeng nopo? Togo, kowe tau crita apa karo Kakang Prabu Bumiluka? Kowe ngandhaki yen to wong tuwa aku dipateni dening Raden Janaka ya apa ora? Nggih. Niki kula mergo crita ngonten niku jalaran sinuwun Prabu Bumiluka nyuwun keterangan babakan wong tuwane. Lah kula nggih matur napa anane? Raden Janaka iki wujude kaya ngopo, kok? Bagus. Bagusnya kaya ngopo? Mboten sampean kok takon Raden Janaka ini ajeng nopo? Arep tak pateni, Gok. Nun? Arep tak pateni. Piye, Lung? Kok ketahi kok mustahil. Mustahil piye? Mateni Raden Janaka, mongko Raden Janaka kuwi bagusnya kaya ngono, sing jeneng wong wedok ketemu Raden Janaka kuwi mesti terus ngeteh-eteh kae lho, Gok. Ayo. Nah saking bagusnya kok wong edok ngendi sih ngurah kepencet Raden Janaka aku Gusti ku putri Dewi Mustaka ini armat dari Raden Janaka sampean mangke mboten saged mejahi Raden Janaka ning malah iso sampean iku kepilut tenan Raden Janaka terus dadi garwane Raden Janaka bilung tanggep aku wong edok apa aku tanggep wong edok apa aku ora gampang kepencet karo wong mboten gampang kepencet karo wong niku mergo sampean nyawang wong lanang niku ning negara Ngimoi Mantakaca. Nek pun tekan negara Ngamarta sampean bakal kepincut karo Raden Janaka. Aja kok sampean. Widodari kayangan niku kabeh tilase Janaka. Kabeh to kepincut kabeh karo Janaka niku widodari. Aja kok menungso lumrah. Lho,
imane menungso ale widodari menika kuat widodari kuwi mawon imane rubuh. Merga weruh imine Janaka. Lah nggih, lah iya. Ha kok sampean ora sacrita werna-werna saiki aku takon karo kowe ngerti negara Ngamarta? Ngertos. Tuduhno ajeng napa? Siji aku arep nyidra pusaka Jamus Klimasada, Gok. Lha ajeng ki napa? Kok Prabu paling dawuh. Pandhawa kuwi ora bisa dipateni. Merga Pandhawa ana pusaka ya kuwi pusaka Jamus Klimasada. Yen arep mateni para Pandhawa kudu nyolong pusaka Jamus Klimasada. Oh, lajeng. Aku arep tekan negara Ngamarta, pusaka arep tak colong. Yen pusaka wis tak colong, Pandhawa tak pateni gampang. Nggone mateni para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nek sampeyan teng negara Ngamarta niki suwung. Loh, suwung mergane kabar sing kula tampa Pandhawa niku teng Saptawarga mbangun candine para leluhur sing mapan enten Saptawarga. Sampeyan ora bakal ketemu wong Pandhawa. Nek sampeyan ketemu Nayaka prajurit Pandhawa nengke malah kecekel sampeyan dibuntul boke pakunjaran. Nah, terus aku tuh piye, Gok? Ngeten mawon. Supaya sampeyan ora kadenangan dening sapa-sapa. Sampeyan aja wujud wanita kaya ngoten. Aku wujud apa? Sampeyan manut kali kula, kula sing muja sampeyan. Aku tak muja wujud apa, Gok? Kula muja wujudipun satriya Pringgondani nami Raden Gatutkaca. Mengke sampeyan mlebu metu wewengkon negara Ngamarta mboten ajeng wonten sing ngelike. Kanthi ngoten sampeyan gampang ngundi nyidra pustaka Jakpus Piyam Jimat Klimasada. Patobat-obat. Yen to mancen kaya mengono terus carane piye, Gok? Carane piye? Sampeyan mangampet ambegan. Mang semedi kula sing nyuwunke ngersaning sing gawe urip mugi-mugi iso kelakon sampeyan iso kula wujudke Raden Gatutkaca. Kaya ngopo, Gok? Kaya ngopo? Wujud Raden Gatutkaca, Gok. Sampun ning suarane ya ora kaya ngoten niku. Gatutkaca kok suarane wadon. Suarane Gatutkaca niku gedhe gandem. Coba sampean mampaning pangandikan, togok ngoten ning suarane nuwun sewu. Dikaya swara priya. Togok kurang gedhe. Togok gedhe sithik. Gedhe sithik. Dilus-lus nang mriwon. Bilung cangkeme ora. Mbah ya kowe iki sing cocok karo ngopo to kowe sing? Tokok nah semanten niku wis pas. Nah, semanten niku ming kari ngajeke aja nganti cilik melih. Pokoke diajeke mawon semanten niku nggih. Iya. Lah nggih, mengki nek soalnya nek dilengke mawon sok ora ajek kaya ngoten niku. Oh ya lho. Nah iya kaya nggo namu tak. Tinggal dilo wis cilik dhewe. Lek babat-babat angel meneh. Ayo. Toko kowe manjingo kampung kudu tuku nang Gunung Amarta. Monggo Gusti kula nderekaken. Mangga Gusti kula nderekaken. Thank you.
sajating praja kawuryan musunya ruri murah mangreh ing ngukara karana tanpa palupi. Oh, Sri Kandi, kula wonten maring dawuh. Sawetara nggone Siadi didhawuhi dening Pepundhen Pandhawa supaya ngancani kelawan Mbak Yumo aku tunggu negara ing Amarta. Apa to sababe dene sira Sri Kandi ingkang pinilih dening Pepundhen Pandhawa merga Siadi kuwi nadyan wujuding wanita nanging duwe kaprawiran. Mula Kang Sangga kuwi ya Yayi gandeng kabeh padha budhal marang Saptawarga. Siadi ingkang prayitna ngati-ati sesanggem maniki aja nganti gawe kuciwaning Pepundhenmu Pandhawa. Nonton isaken dawuh. Menawi Kakang Mbok lungkrah kula aturi ngaso kula badhe ngrondani negari Ngamarta. Nadyan taun ana Windanana kula mboten badhe tilem sak liyepan menawi ngantos wonten napa menapa mangke kula dipun dugani dening Pepundhen kula para Pandhawa. Mula Kang Sangga kuwi sing ati-ati ya mung dina iki atiku kok rada ora kepenak. Merga keprungu swara rijal ingkang munya ing kidul kulon swaraning manuk bence mrebegian ning talingan mongko kumesar ana ing jroning ati patobat obat sawen ngantos dipun penggalih mangke menawi wonten menapa-menapa kula ingkang tanggel jawab Kakang Mbok ngono Sri Kandi yo. Kotodyan Gatotkaca tinon manjat pundak nguntir jonggo ngelingono patine sang Dursala ora pangling kaya atmajaku pringgondani wo Dewi. Kula ingkang ngabyan tulung ngersa paduka Kanjeng Wo Dewi. Batobat Gatotkaca Padharja. Inggih Bibi. Kebareng kula ngaturaken sembah kula kunjuk Bibi. Iya Gatotkaca tak tampa mengestu utamanana. Mumpun dinggo jimat paripin ning kasantosan Bibi. Gatotkaca wonten timbalan. Ana wigati apa dene kowe sowan ana ngersaning wakmu Dewi. Mugi dados ning kawidinganmu. Sewan kula dipunutus dening para Pundhen Pandhawa. Wigatosipun bilih kula supados hamboyong wujuding pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Mugi dados ning kawiningan. Bilanggenipun mangun candi wonten ing Saptawarga, pendhak-pendhakipun wangun tansah abrul. Pendhak-pendhakipun wangun tansah gempal. Miturut ngendikanipun Kanjeng Wo Prabu ing Amarta. Sarat-saranipun kedah wonten wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Tumuntun ingkang putra katimbalan lan kadhawan supados sowan dhateng negari Ngamarta yun ngambil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wo Dewi sembahan kula. Ing Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri kiri. Batobat yen to pancen kaya mengkono Gatotkaca awakmu dhewe ora bakal mentul ento nyumurupi apa ing dadi gayawaning Pundhenmu Pandhawa ora kelakon mono enten ana sawetara tampan ana pustaka jamus miyang jimat kelima sada yo nggih.
ati kaget ra usah manah kula teko garga sesamune pun nampi pos teko jam 5 soto. Tilar dateng tata krami tinggal dateng ganggu mboten pamit kaliyan tiyang sepuh. Tumonten lajeng mlajar sak medal sak negari ngamar tobat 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 Kakang Mbok kliyan ana bandhe kula bujung lan kok piye Kakang Mbok. Seneng ibumu ngumentolo kalawan sira kulub yongger nanging sing gedhe pangapuramu. Merga rasa cupriya jroning atiku, kowe nganti ninggal marang tata krama agan kowe budal metu saka negara ing Amarta. Ya ta yen to kowe Gatotkaca sing sejati nang yen to panjal maning jajalan. Ingkang mau bakal gawe ringking para Pandhawa Gatotkaca sing gedhe pangapuramu tak tibani jemparing luwih dhisik yongger. Kaya ndono. Pripun iki? Batoba. Pripun? Sajake konangan karo wong wadon. Ing nang mburine Wara Drupadi, naminipun Wara Sri Kandi. Menika arep wedok ning duwe kaprawiran, nawis mumpung durung kadenangan mlajar mawon. Batoba, mandek wong wadon maling. Ora ide pisan. Ayo rupamu nang jebul. Gedhoamu letek keparat-parasane jajalan. Kowe membo marang anakku mringgondane tumuli kowe nyidra pustaka jambus miang jimat lima soto. Melayu gemprang kaya kidang mbalomba. Coba aturke para Pandhawa. Prabu estunipun Romau Jibek raos sing manahipun ing ngrayeng Amarta krana sampun sawetawis anggen kula miwiti ambangun candi papan pesaranipun para leluhur iwadene pendhak-pendhak winangun wewangunan tansah gempal duwe nambrul satemah risak padha saknalika Koko Prabu menika saking dayanipun menapa menapa sak mangke Pandhawa kirang nyuwuni dipanilaing para pepundhen leluhur menapa wonten syarat srana sanesipun Koko Prabu mugi parengga paduka paring dawuh Kresna kakangku ya mung Kresna ing minangka dadi Surya pepadhanging para Pandhawa mula perkara iki kangge paringa dawuh apa pancen kudu kurang sesaji sarta apa pancen ana syarat liyane Koko Prabu kemarin lamba barono Yai istrinipun menemui sampun maduka dawahaken menika ingkang rakosa sampun tanggap namung semanteno
kula nuwun sewu. Kalepatanipun Mura Panduang dipun amangun menika kala wau krana mboten anganti pusaka negari Ngamarta. Inggih menika pustaka Jamus Nyang Jimat 5 Sada. Krana menapa Pandhawa menika mboten saged pisah kaliyan ingkang winastan pustaka Jamus 5 Sada. Mila sak mangke mugi parenga langkung rayogi utusan dhateng piranganing para putra menapa punggawaning Pandhawa ingkang kapitados. Sumados amboyong pusaka saking negari Ngamarta wonten ing Saptawarga mriki Yayi Darmaji. Miyataning kalangguan dereng antos paripusami Mbal Wacana. Kasaru katrenjo swanipun Sang Dyahayu Wara Srikandya karya kagiyat Sang Hyang Para Pandhawa. Punapata mira ingsun priyatin waspaka mijil utama ngambararum Sang Kusuma ngambararum Sang Kusuma ing Wara Srikandhi sowan tanpa tinimbalan Yayi Eneng mari gawe apa. Wah Janaka, bojomu sowan Eneng apa? Wara Srikandhi, Yayi Muragage matura. Sewu-sewu kanapatanipun ingkang rayi tadha Wadana Kakang Prabu. Nalika semanten kula kadhawuhan supados jejagi wonten negari Ngamarta angrencang dhateng Kakang Mbok Ayuwara Drowadi. Anggripun ngreksa praja ing Ngamarta dumadakan mboten ngertosaken maranipun. Sawanipun putra Waduka pun Gatotkaca anggripun ngaku dipun utus dening para Pandhawa supados ambo yang wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat 5 Sada. Nanging raos supriya wonten langing manah kula tumunten Gatotkaca kula tututi saramunipun kesempatan mboyong pustaka. Tumuli kula dawahi jemparing Kakang Prabu ical wujuding putra Maduka ing mringga ndani. Wonten satunggiling wanita ingkang mantun nyedra pustaka Jamus 5 Sada mugi andadosna kawuningan Paduka Kanjeng Kakang Prabu ing Ngamarta Kakang Prabu. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulukir moyak mayik Kakang Semar teko sira sowan mungko ngaturake sawijining nom-noman iki sapa Kakang? Niki wau rawuh teng Karang Kadempel sareng kula dangu panjenenganipun sinten? Aku nami Bambang Priambodo. Bambang Priambodo nggih. Piyambakipun kepengin ngawuh sudarma sareng kula tanjihaken ngendikanipun atmajanipun Ndara Janaka. Ningkang ibunipun sinten? Priyambata namung saged ngaturaken duk nalika semanten Ndara Janaka madeg Brahmana peparab begawan ciptaning para dewa sami angganggu damel kasutapanipun Ndara Janaka.
Tumunten nalika semanten jibek bebeking galing Bathara Narada wekasan Narada tumunten malih kados dene wanita ingkang sulistya ing warna Bathara Narada nampi soting Sang Arjuna inggih begawan ciptaning wekasan gerbini kaya sak tataning wanita tumunten kuwataken jabang bayi dipun paringi nami pun Priyambada iki putra pujanipun Bathara Narada ingkang nampi sotipun Ndara Janaka mila lajeng kaaken bilih menika atmajanipun Ndara Janaka Arjuna apa pancen kaya mengkono munggo bener lan ora naturing Kakang Semar wah Janaka mula gage bocah iki tampanen yen pancen iki dadi anakmu Janaka Parainos mo bang wangaruno ati netra aning anggorapo ngenangi watono katon remu-remu kalingan ngangreng Sang Tiamanah engkung sumenggem guling. Ing apa pancen kepara nyata kowe ngaran Priyambada? Inggih, Raden. Kula namipun Priyambada, kowe linairake dening Sang Resi Kanika Putra. Duk nalika nampa soting begawan ciptaning, nukun kasinggihan mekaten. Ditepungake wae aku Raden Janaka ning aja agahan kowe tumuli. Rumangsa gedhe rumangsa mundhak aku putra sing jeneng anak Janaka kuwi ora nate semendhe marang panguwasaning wong tuwa nang tansah nenggone tembung opor bebek mentas awake dhewe ingkang angka sepisan dening ingkang angka loro kepengin ngaku dadi putra Janaka ora gampang ora mung waton bisa nyaritakake melawan lelakon itu nalika lair ning alam padang nanging kudu iso labuh labet kelawan Janaka Priyambada pusaka ngamarta lan pustaka jamus miyang jimbat lima sodo ilang yen pancen kowe bisa manggihake pusaka mesti bakal ndak aku putra kelawan Arjuna nanging yen to kowe ora bisa nemanake pusaka taunana windana kanthi pawadan apa wae aja rumangsa dadi anake Janaka Priyambada anak kok senengane ora ngakoni mesti gawe ngrekasane Priyambada mboten ngaten Koko Prabu supados tumangkar budinipun kinarya pamecut dhateng raosipun Priyambada supados sak mangke upami saged manggihaken pustaka jamus lima sodo menapa mboten sami kemawon madhangaken lampanipun para Pandhawa wah muga-muga ora tatu atine anakmu Priyambada Janaka Den Prayitna Semore resika balik titiyoni gandayani Siwa Semar kudu menyang endi nggon kupaya kalawan pustaka jamus kliwa sodo sampeyan iku satriya babaran kayangan lho Den sampeyan iku mboten kaya sebaene titah lair ning lair sampeyan iku enten kayangan tun dasare sing gembol sampeyan iku mboten kok sak lumraing menungso sing gembol sampeyan iku dewa kami tuwaning kayiwangan nggih menika Puntrada
Ning perkara kaya ngoten kok sampeyan sambat. Lah niku tumrape kula dadi pamecut. Anggen sampeyan duwe niat lan krentek pengin diakoni putra dening Ndara Janaka. Ampun dianggep Ndara Janaka niku nolak karo sampeyan ning niku dadi panggasah pangungkaling jiwa tumrap putra Janaka. Mangning kecipta sampeyan. Mangresiki ati sampeyan muhun nuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Muga-muga entuk pituduh teng pundi sampeyan ajeng goleki wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelimono Sundara. Noneng Taman Sari Negari Ngimo Imantoko Sang Dewi Mustaka Weni ing wis kasembadan nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada kasingetaken madaning taman ucap nalika semanten dengipun lenggan kagiat kadra kasendhuwe mulat sowanipun Sang Priambodo. Arta saking kudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri nyuwun pangapunten menika teka wonten satunggiling satunggiling mlebet wonten ing teleng Taman Negari Mantaka Raden panjenengan sinten dipun tepangaken kula menika nuwun sewu satunggiling titah kliyang abur kanginan mendung kebaraten ing mundi tapan dunungipun inggih menika papan pernah ngasal mulo bukanipun ing abdi panjenengan sinten nami kula pun Bambang Priambodo Gusti Ayu panjenengan sinten batu-batu nami kula pun Dewi Mustaka Weni kula menika kadang nata ing Mantaka kadangipun taruna kadangipun taruna sinuwun Prabu Bumi Loka wonten menapa Raden dene panjenengan rawuh wonten ing Taman Negari ing Mantaka. Mugian dados neng kawuningan Gusti Ayu. Krana menapa ingkang kula padi sak mangke dumunung wonten ing Taman Sari Negari Ngawi Mantaka. Panjenengan upaya menapa? Wale-wale menapa? Destun temen gesang kula wonten ing alam padang. Ing atasipun kula menika linairaken wonten ing jagat teka kula badhe ngawau dhateng Sudarma kula. Ewadene kula mangke dipun paringi utawi kadawan sepados netepi dhateng kewajiban ingkang sakalangkung ngawret menawi ngantos kula mboten kasembadan mituruti menapa ing dados ngendikanipun tiyang sepuh tan wurunga kula mboten badhe dipunaken dening tiyang sepuh kula inggih Sudarma kula mongko nyatanipun menawi kula mboten dipunakeni dening Sudarma kula bebasan wastra lungset mungging sampiran sarah mungguing lautan mboten badhe wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Kula ingkang saking menika menawi mboten saking pambiyantenipun jengandika Sang Dewi. Sak mangke mboten badhe kasembadan panjangkanipun ingkang abdipun priyambodanipun saged winengku putra dening tiyang sepuh kula Sang Dewi. Kula ingkang saking menika nyuwun kanthi sanget paduka Gusti Ayu kepareng wami tulungi dhateng jasad kula Gusti Ayu. Kula arta saking godha Sang Kurukula
yen amutusa Sang Sri eling-eling Atmaja Madukara. Mila dhatar muka lamun kebagusane Tan Prabita kelawan ingkang rama. Duwin gadhahi daya kekiyatan ingkang saged nelokaken dhateng manahipun para wanita. Nalika semanten dangu Sang Mustaka Winangaripun amandeng netraning Sang Priambrata kedhep tresmak. Satemah kapanduk bedoring katresnan luluh penggaling Sang Dewi Mustaka Weni sigra nyeket tunggaling Sang Priambrata. Tobat-tobat sarang jengan diko Raden menika paring dawuh ingkang kathah-kathah. Lampan Maduka menika umami kula cundhukaken dhateng lampan menika kula ingkang lampahi ten murung kula ugi badhe anggrantes kados penggalih panjenengan. Mila saking menika Gusti Ayu keparang ambebantu dhateng putra-putra kula. Kula nyuwun nganti sanget panjenengan paring dawuh kersakaken menapa. Mangke menawi kula saged ngaturaken tentu kula badhe ngaturaken. Gusti Ayu, kula kinen ngupaya wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Monggo nyatanipun mapan wonten ing mriki. Mugi parung amaringaken dhateng kula. Menapa ingin dados lintunipun kula sagah nglintoni. Tobat, tobat. Kanthi ngriku kula ngurubat pustaka Jamus kelima sada menika awrat. Mila lintanipun inggih kathah awrat sami sabobot kaliyan pustaka Jamus kelima sada. Sabobotipun kados pundi? Paduka Raden saga nampi dhateng paswitan kula. Paswitan kados pundi Tobat, Tobat? Raden menika sampun kapanduk bidoring tresna. Kula mboten badhe selak. Sakawit jengandika rawuh wonten ing Taman Sari Negari Ngoimoe Mantaka. Wiwit menika kula tumuli nggadahi raos sengsem dhateng jengandika Raden. Kula aturaken pustaka Jamus Lima Sada nanging kula aturi mlujengaken dhateng Jiwaraga kula wit menawi katenengan Kanjeng Mbaka Prabu. Tentu kula dipun pejahi. Mila tinimbang kula mangke pejah wonten regaring Mantaka kula aturi boyong dhateng kula. Kula aturi nampi pasuwitan kula mboten kitang dipun dhatosaken juru panebah pasarean. Kula nderek Raden, kula janji kan Paduka Gusti Mustaka Weni. Pun mlebet Paduka Raden sampun keparang nampi dhateng kula. Nggih. Lajeng sak mangke maringipun menawi pustaka sampun kula taosaken dhateng jengandika Tanwandi. Nuwun sewu mangke menawi wonten kadenanganipun dening Sinuhun Prabu Bumiluka tartemtu kula badhe dipun mejahi. Mila kula nagih dhateng janjinipun Raden Priambodo. Kula trimanjing wonten ing kalmika. Panjenengan badhe kula boyong wonten negari kula. Ingkang Rama mboten nampi dhateng paswitan kula. Panjenengan mboten tinampi paswitanipun dening Kanjeng Rama, ateges Kanjeng Rama ugi mboten nampi paswitanipun ingkang putrapun Priambodo Gusti Ayu. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Sumbar lindu bumi kuncing kumaludo guntur ketuk ing lho baneng opo mugi andatusna ing ngawuningan Gusti keparang lumun jantung sumatuka Gusti kula ing sinuwun yo nggih
Maliko semanten Gusti Ayu Mustaka wis sampun marang kundur wonten ning Taman Negari Ngoe Mantoko. Aku ya wis krungu kabari. Yen to Mustaka wis kelakon ndusta apa Mustaka Jamus yang jimat lima sodo. Saiki piye, Pak? Mugi andados ning kawulingan wonten satunggiling priya ingkang mantun gebang satemah kawasa ngrubuhaken bebeteng jiwa kawanitanipun ingkang rayi. Mustaka Jamus lima sodo dipunaturaken dhateng Satrio menawa menika kala wau lajeng Sang Dewi Mustaka Weni samangke kabuyung dening satrio menika sinuwun. Lah kok dadi Mustaka Weni kaya ngono iki piye? Lho, sampean kok ngapur rancang ngajeng lho. Iya. Aku bakal kondo karo kowe Petrus nggih. Gunku mlayu saka negara iki mau Mantaka binujung Prabu Bumiloka. Nggih, lajeng. Aku titip pusaka. Pustaka Jamus Kelima Sodo. Lah terus panjenengan ajeng ndak pundi? Aku tak metuke Prabu Bumiloka. Oh nggih. Aturno marang punden Pandhawa lan matur yen to priyambut wis bisa ngrebut pustaka Jamus yang jimat lima sodo wis terus nggih. Pustaka Jamus Lima Sodo iki sapa sing kedunungan apa sing dijangka iso kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Monggo dina iki aku nggawa Pustaka Jamus Lima Sodo apa ya tak go lunga apa ya? Tak gone lunga aku ngko ning dalan tapa sedila nyipta njaluk lan Pustaka Jamus Lima Sodo nek pancen dayane ana aku pengin dadi apa-apa mesti kasembadan. Nih. Heeh, wis esuk, heeh wis. Wis klacacak menang cacak. Mumpung Pandhawa ora padha pirsa, wis ben takokke ya wis luweh sing baku cobane kekuatane Pustaka Jamus Lima Sodo. Satrio Bagus takon marang aku Bambang Priyambodo kowe sapa Prabu Bumiloka. Ayo kowe mboyong adikku Mustaka Weni apan bakal tak muktekke ora butuh duwe sedulur turase mungsu kowe bapakmu kudu tekaning pati moro gagi paten ana Priyambo lakon panjang kamu. Oh!
ora bakal kowe bisa macak mungsuh priyam bodho. Kanjeng Rama kula ingkang sampun saged ngunduraken pustaka jamus yang jimat lima sodo Kanjeng Rama. Dengeng wis pancen mbuktekake yen to putra Arjuna. Yo. Dioyak-oyak wadya bala semono akeh kae singkirna mesake bocah. Yo. Gagah sawo wala utoro kowe sopot luka dento. Ayo negaraku negara ngimai mantoko kelangan ratu Gustiku Prabu Pemiluko Sedo demos toko ini gelandang karo menungso bagus aku belakno. Wah kelakon penjangkaku njaluk mutar coro piye. Buku Poncono kolan depe pitung penyukur tulung kerek ke gode kuno murah metu ikon dadak metu modal. Wah tunggal indi bingung ora ketemu ngakal wis pokoknya anggere paripurna. Ya Semar purnaning gati Sura Sudira jane Kang Rat Sura brasta tekaping kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Ya Semar pun mboten sah digagas kudune rak wonten was pokoke angel linggawini wangel. Ya Semar muga-muga slamet sakabeh nggih kula ya wilujeng sedaya ingkang lenggah wonten mriki nggih pinaringana tentrem ayem lan wirujeng ndara.